Jangan kemana-mana. Jangan kemana-mana. Teko kesel. Semalam jam 9. Aku sampean lho. Aku sing ngeten wong nang Padi Gelek. Jam piro? 10:30 pinginan iku nang Padi Gelek. Mambengi Mbak Dian ae 10:30. Wah, ya enak. Dapat teguran. Kalau mandi jangan banyak-banyak. Oh, kelihatan dari TV ya. Mas, temennya Ben. Aku ketok ngene yo, separuh ngene lho. Jadi ngomongi ke aku mbak arek sebelahku ku lanang-lanang aku dhewe. Aku jarene sempat dapat nunggu yo kakak yo. Wong setiap delok iku dhek pas dibalik. Pas wong mana kan? Aku sampe kuwi dhewe ambek arek sebelah. Susu aku bodhe mbok banci koyo e. Sing anu ketok lho, separuh separuh kali. Separuh harga. Ini ngomong Andin di kalau itu juru deh. Nah aku mulai Dian duduk di sini ambil Japir. Kau daster. Ngombe kundi. Bangun tolong Mbak Rifa. Aku kape ngomong mau pulang ada temen sampai arah. Yang ceret ceret. Seneng pak arah sih mbak aku bisa enam lanang lanang pinggir kape tamu. Tutupin di. Setiap anak setiap DN lewat mari anak wong lanang iku biar sing belaku lanang iku didelok ngene wong e ngene ndelok ya arek sing ketok susu iku temen aku lu sampe nempet damo terus guyu dhewe aku kaya wong gendeng temen iki pas akhire ngene kon kening bolot kon pikirane negatif ujug ngrasani bentong iku paling bu susu separuh harga dimaksud susu kulo cili yo enggak bodi di pamer nang dalan ngono lho wong sampe melongo iki gehe depak ngarepe RW Pak balik RW ndelok iki kok ndek gehe dek kok jam melono cerewet iki wong sing wingi wong tak pilih aku sekarang beli singkong mi apa perlu mi pas ya lah sarela kok nanti ya dari mepole lah karena lah kok sabu ya apa sih bijinya Mia di sini, Jabir di sini. Oh iya, si ngempit Jabir. Ini yang ngempit Jabir. Posoan, ini khusus mulutan. Ini khusus nggo reyo kurban iku. Dadi telu telu ngata iku dhewe-dhewe ana tulisane. Puasa. Mulut. Kurban. Iku dhewe. Dadi ben taun wayahe wayahe reyo kurban buka sing iki. Ngono, wayahe posoan buka buka sing iki ngono. Dadi wis gawe. Ono kalon duwite lebih. Iya. Gak Bu, sekarang hari pernikahan. Gak ngurus. Ayo Pak yang tarik kan ngelas. Cok, iya bangun tanggal 20 bulan 10 kan. Mungkin 20 10 kok sampai setahun. Lek ketok sayang iki mau kedok. Saya mau mantenan iku. Saya. Ini 20 sampai ketemu malam bayak lek sene. Iku lho nek rene lho manis dadi. Nek rene mulai je YouTube-nya nganggo sotel pasangan. Heeh, ngono. Kak, kak ngene no karo tangan.